Aku ki curiga lho, Lek. Sampai ning kene wis ket mau to? Aji Laras. Iki bose sing ndi? Ini iki. Mbok diganti ae. Gaplek. Oh matane rapate awas ya. Lho aku ngemane bocah sing pake sebelahe sapa sing dugane iki? Ya Allah lho. Piye to jane? Lah ketoke ndingkluk ngono wae to Lek sampean to Lek. Lah ndangak ya kelilipan. Pentol iki mung digawa apa ora? Ora rasate kok pentol. Heeh, lho. Lah sing loro iki? Loro iki duduk. Iki gak dagangan to sing loro iki? Wis payu. Dalem? Oh teblek. Iya. Alhamdulillah. Niki sing kagungan dalem Pak sinten? Panjenenganipun Bapak Kasyono. Pak Kasyono. Hajate napa niki? Gitanan. Oh. Nggih, Pak. Pak Kasyono Pak Kasyono selamat digitan. Semoga Pak Kasyono nyunatke anake Saifuddin jenenge anake. Oh nggih. Mas Saifuddin putra kinasih saking Bapak Kasyono. Lah dalah iki bener iki. Iya. Sak sampunipun dipun kitan saged dados putra ingkang soleh. Soleh. Sik to. Kang migunani. Jenenge duduk soleh, Lek. Jenenge Mas Saifuddin. Aku tak munggah kowe lho ya. Wis kadune dhuwur kaya. Aku tak munggah kowe aku. Ora tatak blas ngomong menaroyah iki. Lho, maksud iki anake iki jenenge Mas Saifuddin. Kok duduk soleh? Soleh nek grupe jaranan kono. Anu sesuk pas nek adan ini jajal tuntunan yang musala pelanggan. Wong lek angel-angel sing diadani iki ae. Kirain sendiri. Wong iki. Prasaku. Nggih. Mangke bagya atas kitannya adik Saifuddin. Semoga menjadi anak yang pintar, anak yang benar, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa bangsa, dan tentunya taat kepada aturan negara, agama. Amin. Menika para rawuh undangan ingkang kondur, akan juga kondur. Mugi-mugi perjalanan panjenengan dumugi griya mboten wonten alangan suntuk menapa. Ya. Sik to, Lah wong ning kene iki mirsani nunggu jenengan lho kok kon kondur iki. Lah iki mulih kok dadak. Lah yo mbok dinyek dhisik. Lah kowe bene kok dhek selak kebelet kok. Wah, ngaten. Iki MC-ne kakean ngatur ya. Lho, aku ki tak besok gantine ning bose. Bose iki to ora pantes belas ratek-retak. Ngono ya. Ngono ya Lirin ya. Wis bayaran burung. Ngono ya. Urung to kowe. Aku krungu-krungu malah serane apa-apa jan. Ta. Lah mulane kontake pedah jaluken. Heeh. Mulane iki semboyane iki dhuwit karo dulur abot. Dhuwit. Wah, lah kuwi cilaka kuwi. Lho, kandhane ae. Lek ra duwe dhuwit rasah golek dulur. Oh ngono ya. Kudune duwe dhuwit iso golek dulur. Lho, rasah golek dulur teko dhewe. Teko dhewe. Ya, pokok duwe dhuwit akeh, dulur teko dhewe. Lek ra duwe dhuwit rasah golek dulur. Oh iya. Genah ora? Oh bener. Oh iya. Timbangane tak salahne. Wis tak penggel bener ngono wae. Iya. Wis sawarane pakaianmu jaluk sing maras ngalah dhisik. Iya. Alhamdulillah. Monggo sinambi angrepi pasukan Kang Sampun Sumadyo mungkin wonten pamundutan Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu monggo. Sing nyuwun monggo. Nggih. Sing nyuwun brengose Lirin ya monggo. Yo opet iki. Mesti randalan blas. Gah medhok sesuk. Kok sesuk piye sesuk ora enak kaya. Kok mek ngono ae kok panggah. Kok panggah jiwa-jiwa sing dianiaya. Aimu. Tak nyanyi sik. Tak bone iki rasah direken iki. Ya wis. Juragan apa to? Mas iki patenana mike Mas. Sing iki patenana sing gawa mik. Sing gawa mik ono. Ya, kono. Iku gak omong Wes, monggo. Ngene lho nyanti lho kowe. Wah, ngene ya dapuk bos kowe lho ya. Mane ra patek meyakinkan. Ya pucet-pucet kowe tenan. Heeh. Ya, nggih monggo. Bapak Ibu, sedaya kemawon sinambi anggrapi pasukan Kang Sampun Sumadyo. Makarya sarengan Aji Laras campur sari kreasi modern. SM Audio.
ngitung lintang sesuluk padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina tak titipi kitung teket ing jantung lelungitan lunglungan kang rerambatan ambo swara hang rengget dewanta tak kirimi layang kitir tak sampirke angin semilir ora krasa sliramu tansah tak pikir ada lirik bro wengi wewayanmu bento atiku sing tirta saupama kapan boyo aku bisa gegem lintang rengku endah rembulan aku samar kuatir lan tak cabang segar mekar ing ora-ora kang jengkar ngelak kang tanpa upama nunggu tumete sing tirta kanggo nelesi lungko-lungko ketika ada SM Audio, terima kasih. Ada lirik pedal-pedal ampun saling ronok terima kasih. Lenganku ngeboro anak bus meko ngitung lintang sesuluk padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina tak titipi kitung teket ing jantung lelungitan lunglungan swara hang rengget dewanta tak kirimi layang kitir tak sampirke angin semilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Lirik bro. ada minta Rino wengi wewayanmu bento atiku tirta saupama kapan boyo aku bisa gegem lintang rengku endah rembulan aku samar kuat tak tabang sekar mekar ing ora-ora kang jengkar ngelakan tanpa upama nunggu tumete sing tirta kanggo nelesi lungko-lungko ketika kanggo nelesi lungko-lungko ketika Jajah hoja. Leren. penak cangkem iki muni ya. Cangkemmu iki muni. Aku cangkemmu tak adele omahe. Alhamdulillah. Haji Laras muga-muga sukses terus lancar terus. Wah, ini tanggapannya aduh-aduh. Heeh. Apa nah iki? Nggih. Nggih. Heeh. Pripun? Nggih Pak Den, iki nuwun sewu karena waktu kita nuwun sewu, bintang tamu kita sudah datang. Nggih. Sebentar nggih. Kersanipun bintang tamune ben nyanyi dhisik. Nggih, gampil. Kono tenang mawon. Sampeyan Tenang tenggah mriku mawon. nikmati alunan lagu dan merdu gitu.
lari niki wah. Heeh. Oh nggih, Nggih, tenang sabar, monggo sabar. mengke di sponsore malih mengke nggih ta. Nggih. Heeh niki kesane Mbak Mintul pun rawuh nggih. Isindene ben rata nyanyi kabeh. Heeh. Iklane diskor sik. Betul. Kula iklan terus malah anu sing sponsor. Heeh. Nggih. Kono sing bakal pentel ora tau sponsor. Bangga pentang-pentang. Liyane omong liyane. Liane Dengan pentol. suasana yang ada di sini Oke, opo. liane pentol ngono ya. Bahan liane penggah kuwi nggih bahan. Lah sing dipamerke mesti pentol. Loh, piye to, Cak? Besok gantinen lah sini gitu. Nggih. Ah, pripun iki, Lek? Lho, nyumanggane wong MC-ne kono teko aku. Lah aku ora manut ae ya. Oke, heeh. Sarenipun adik kula Rizka sampun rawuh. Adik. Lo. Nyepeleke lho iki. Adikku lho iki. Mang ra nek wonge ngomong, ngono ya kok mesane nek wonge adik. Alah. Rai bathok. Sabar. Nggih. Berkagum semua para yang untuk penghormatan. Semoga kita bersama panjenenganipun Bayu. Bendol Rizka. Zay! Ho! So. Ayo leren, goyang no leren. Zay! Sebelum aku tahu apa artinya cinta, kelen aku dibawanya ke sana. Say! Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Sabar deh. Dul mau direwasani MC-ne kuwi. Piye lek ngrasane? Wah dipisu-pisu ya. Lha nyapa? Lho, awakmu ora teko-tekomu. Gek nyapo sih. Loh, Lho nyapa misu-misu aku. temu pirang pura lambe kok lambe lamis kan. Sapa sing lamis? Kita lambe liren kuwi. Iki to? Pancen cangkeme lamis kok. Lah dalah ya to. Kabeh ro. Ngakon lek adikku Iya ya to, to. aku ora mau. Ngakon lek adikku to. Kowe no kejam jane bayarane mok longi. Lho matanya lah. Syukur. Lori jare. Syukur. Padha iki kira-kira. Masa? Heeh. Wah, berarti aku ngene. Ora. Gamane padha. Kok iso ngono lho. Ya. Nggih, Kang Mas Gendalu selamat datang. Kayak ngene wis rabi burung ya, Den? Urung. Oke, kali ini siapa dulu? Selamat malam. Selamat malam. Malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sing jawab muga-muga sehat segar waras, Bu. Amin. Panjang umur. Amin. Rezekine akeh. Amin. Muga sing Amin. duwe bojo ndang entuk jodoh. Amin. Semono uga aku, ngono lho. Amin. Amin. Amin ya Allah. Ya. Oh, ini Ini pertanyaannya terlalu banyak. Nyapa? Lho wong ayune kaya ngene, pintere kaya ngene ya to. Bondone ya lumayan akeh. Bondo. Tapi ora payu rapi. Nyapa to Rin kok ngomong ni bondo. Loh, Ora ora. butuh aku bondo. Lah iya maksudku ki bocah ya ayu, bondone ya lumayan akeh. Tapi ora nek wong gelem nyapa? Loh. Pertanyaane kan kuwi. Oh, sosote ra penak iki. Ora penak piye lho? Piye Ambre to? penake dingenekne Nul. Lah Lah menge ora Tak penak. tapuk lambemu Alah kok malah. alah. Tapuk lambe karo lambe yo. Oke, rek. to. Piye to? Sopo sing Lah jenenge apa mau tampuk lambeku? tapuken tak kowe rong tau Kok, ditapuk. kok. Kowe rong tau ditapuk wong bisu to. Aku meng. Mas Haji tapuk. Iki tak usuli kabeh. Nggih. MC-ne sok tak kon ganti cocah iki ya ngono. Sing duwe iki, Bos. Diganti pisan. Piye to saiki kok ora aturan belas. Sing duwe. Iku
kudune Sendika Dawuk lah. Sapa? Kowe. Gah. Mah. Gah. Sendika Dawuk. Dawuk. Kupinge. Ningi budek kaya eno. Lho iya, cah gitu iki. Alah. Suwek lho bare. Lah apa? Piye to? Neneng kupingnya selendro. Sendika. Aku mau muni apa sendika apa? Kuping lek sisian ya ngono kuwi. Iki malah solowono nek nining ngono. Baut iki. Lho iya. Gekno gawe kamang. Tapi sawaru jenen. Ini dalam rangka apa tau iki, Mas? Campur sari lho, Dul. Maksudnya hajate. Lah, hajate kitanan. Kitanan. Pak sapa oke. jenenge? Bapak Sing sunat Kasyono. wis bapak to. Sing sunat Mas Putrane. Saifuddin. Mas Mas Saifuddin. Saifuddin. Akhir oleh bapake Prayu Salot. Ora. Usire ngono ndek iki bapake mlewajut sik arep njenengan surat neh. Betul. Anu Pak kula jangan nukir kados leak. Oke, ini buat Mas Saifuddin. Nggih, Mas Saifuddin. Ini selamat menempuh bentuknya yang baru ya. Semoga menjadi anak yang soleh, berguna bagi keluarga, tidak memalukan ya. Pokoknya moga-moga ndang cepat bisa dipergunakan dengan sebaik-baiknya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lah ngene wong kuwi saiki Ini sir ngaplok kowe ya sendiri. Sir ngaplok kamu. Ora ngene penyanyi. Kemeruh. Nggih. Oke, ini ada request Mas gak ada Mboten ya? enten. Lagumu apa? Aku wis 6 lagu ya. Lagi pisan aku ning ngarep ket Lah mau. ya sing mau rungokne sak pisan. Lah mang. Aku ning ngarep ket mau sini. Lah. Teknik kuis. Lho kene ngat sore nyanyi aja. Ada request enggak? Enggak, ya udah. Sembarang, Mas. Teko MC nih sun abu-abu. Wis aku tak meneng ae timbangane kok mbok ndak sia karo aku. Mbok warai ta? Karimane. Aku pegel iki lho gak apal saiki. Lho, lek kuwi aku apal no. Bagianku kuwi tok aja. Iya, Lah saiki ya kuwi tok ae no. Ya. Karimane. Kowe ra kok tak jeleng. SM Audio. Sari kreasi modern. SM Audio, terima kasih. Ayo, Pak.
Karepe mengono karepe. Oke Mas Miren, ya Mas Miren mungkin ditawarkan kepada. Oh iya. Semoga dari Kang Mas mungkin ada yang berkenan gabungan atau request lagu boleh. Atau mbak-mbaknya yang di depan sana juga boleh. Atau bapak ibu yang di samping juga bisa. Oke, tuan rumah mungkin ada request. Napa niki pambudutanipun? Bapak Kasiono. Bapak Kasiono. Nggih, Bapak Kasiono pambudutanipun napa lagune? Nggih. Mbok bilih panjenenganipun Bapak Kasiono di Ibu Istiqomah. Nggih Bu Istiqomah, monggo Bu Istiqomah mungkin mau nyanyi. Nyanyi angsal request lagu mawon nggih monggo. Pripun? Nyuwun lagu napa? Dalem? Yo panggah iso ana kene bos gitu. Lan Jibril. Kene kostum kok ngene selawat Jibril. Iya. Sampai nak mendekati malaikat-malaikat ngono to. Lah koyoke sampean bar ki tekani malaikat Israil. Jabut nyawane. Request yang mendekati malaikat. Wepot nih kancane modeli. Piye? Oke. Ayo Mas. Sing mau Salat nariyah ya ora masalah. Mangga. Sida selawat Jibril. Malah ya nggawa kudung. Ayo. Aji Laras lagi. SM Audio terima kasih. Ada Lirin juga, Bindul, Monggo Channel. Terima kasih. Bareng Aji Laras juga Mas Aji. Masuk. Say.
Ojo riko bakal liyan. Ya toki. Ayo Rin bariki wayangmu. Somra. Sorawi, selera kuwi. Masih bersama Haji Laras dan juga SM Audio. Yo. Hari manis kurang manis tambahi gula. Wis yo wis doni kepikir sing kuno. Say. Yo. Kari manis, kurang manis Tambahi gula. wis yo wis. Lan dipikir apa karasa. Kariki sadu dan kariki saya suwe berduduke. Aku wariko nangis. Apa tahan dirasakno. Aji Laras. SM Audio, terima kasih. Terima kasih. Hai. Oh. Bidul. Halo Mas Haji. Matur suwun. Leren. Matur suwun. Say. Ayo iki lho bareng. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wis yo wis. Tapi pikir apa guna. Yo. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wis yo wis. Handi pikir apa karasa. Aduh dan kariki
manis kurang manis tambahi gula wis ya wis Rika pikir sing kula kari manis kurang manis tambahi gula wis ya wis Jari kepikir kerasa Manis kurang manis tambahi gula Wis ya wis hati pikir apa guna Neh Ren kari manis penak belas kurang manis tambahi gula wis ya wis hati pikir apa kerasa aku arep pepeng telungkas ya aku Jane mandekene duduk kuwi. Utuh, lah makane iki. Jane mandeke duduk kuwi. Utuh, sitok eneh mandeke. Mandeke Nggih, kurang. sinau kuwi mek separo lho. Kendangnya kudu ucul ae. Gludak. Si setono to, Le. Iya. Tak diteni cawi bar rabi kan kendul. Wah, malah Suloyo. Heeh. Biar dong rapi rapat penak pancen berapi blas malah rapenak. Ya penak to, Rin. Iki cah iki ngomong nyek. Lah, kok ngenyek piye to? Dek ngomong dhewe. Wah. Oh, ngerti yo ngene aku ora rabi. Bu, Aku nyanyi piye to? to aku ngono. Pelek mlaku gial-gial lek. Piye to? Ngomong-ngomongane jelas pe, ya jelas sing nyawang wong akeh. Kare manis. Kowe nyapa to munggane? Sampeyan nyapa to kok maju mundur. Njaluk dhuwit piye to? Oh, alah. Oke, hati-hati di jalan. Bapak-bapak dari Mbak Nining nuwun sewu nyuwun APP. bantuan Mbak Nining sebentar nyuwun bantuan. Ini mau tukar. Heeh. Oh, nggih. Dibantu Mbak Nining. Siap. Oke. Jane gak usah tukar kok. Oke, sik Mbak Nining. Joli Heeh. Mbak Neneng lho, joli dijolne. Duitnya 600. Jane gak usah ijol dilungne langsung Long ning kepenak. ngono wae lho, heeh. Gak kesuwen maksudku. Engkul malah kesleo mulan balik ini. Yo to. Piye bosnya di? Loh, piye to kok nyanyi mulih iki? Le pentole. Ya wis, engko ngopi nek kono ya. Ya wis, matur suwun. Ayo. Heeh. Oh, bener. Iya. Iya, Betul. mesti bantu to. Pak, pas sampeyan jan jos. Iya, domongi. Wis ayo. Kowe request ora, Pak? Duitmu anu dicolong tuyul lho, mandingku tuyul. Kare manis. Ya. Piye? Lho sing 50 wis mbok jikok lho, Bos. Piye teki? Tak sowan kok. Tabelano 100 kas.
sampeyan koyo lagi kasmaran tenang mlaku teko tunggu bebarengan matur suwun wis ngenjani aku sampai iki wis iso saling nguat-nguatke kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut atap lakune ning jaba banter tenung angine saya dewasa renteni badai terang nanging sinau lari ning tengah udan Aji Laras. supaya aku Ibu Rudianto bisa terima kasih. yen rupito anaknya mungkin selawase ngancani satya tulus ku anggon kepingmu Ada Vidul Moko Channel Bro. Ada Lirin juga. Ibu Rudianto, Om Wiso terima kasih. SM terima kasih. Wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tatap
Leren. Hmm. Leren. Iya. Mbak Mindul. Nggih. Iki ada permintaan jaranan lewong. Lewong. Dari Bapak Samidi. Oh iya. Soal 35. Nggih, matur suwun nggih. Nggih. Oke, 50.000. Oh iya. Oke. Heeh. Ini juga Diaturke Leren Seno. Iya, Bapak Samidi 35 request lewong. Wah, Lewong kae versi lewonge. jaranan. Versi jaranan. Oke, seterewe Mbak Mindul ya, ben iso joget. Nggih. Yo sekot peh. Lah dalah, biasa kae ya. Piye. Yo matur Nggih, suwun. matur suwun. Patungane sampean Bapak sapa jenenge? Ujang. Ngujang. Ngujang iki Ujang ora sing ketheke to. Oh pancen kethek. Masalah. Wajar oleh kok. Matur suwun Pak Ujang. Pak Ujang terima kasih Bogor aja. Oh, monggo, ayo. Kok kok. Ya, siapa? Petan, tepotan, cepukan kebiaran pulau, ayo. Hei, was. Ayo celengi teko celengi. Ketek-ketekane teko ayo menek. Ketean. Ya wes. Mere recing sih. So. Bandengane. Iki lho bandengane. Pokoke lagi lho keteane. Aus. Lek mencolot wong, kok koprol mencolot gini biasane. Enggak usah. Ya. Mencolot. Was. Awas tangane. Awas tangane. Yo. Oh. Biasane koprol. Ayo. Colot. Kursine dikene arep mencolot. Oh, seras pal ora apa-apa. Kaleke mambu lho, Pak. Awas keleke. Ayo. Pinggir arepe mencolot. Jajile wong atiku. Nalikane kepisan ketemu. Wong ayo dadelaku. Kepiratan rinten siang dalu Lho. kinurban jiwa raga Was. Yo. Oh. Ya. lerong yaing Buahi kendang. Lo. wah mugi atimu soe kon ngenteni lewonge nyatikan anto jampi Dasku. dase dinyanya Menika sirah ya. kajian apa tak lakoni Tresnaku kang
Joget yang dhuwur pisan nyamplok ndas e. Ndak dalah. Untung ndas kula cepot. Ndak dalah. Tanganmu aturan, Pak. Lek ndase glundung nek tiket. Untunge ndase tak. Lho iya maksudnya iya tapi tanganmu yang raye. Heeh. Yo tak sepuro pangkat. Ora sengaja to. Pangkat tak sepuro. Patrayo mendem ngoten. Heeh. Caca ora. Patrayo bar mie. Heeh. Mau mie apa mau? Ontol. Es moni. Apa ki? Kuwi lho aku tunggale. Apa ki? Lha apa? Sampeyan menapa cocoknya? Oh iya, heeh. Wangkem. Apa neh? Wis mari tadi. Sopo sing muni aku ra muni ngono? Sabda pandita Dadya ing siseku. Lah aku joget kandungan. Mohiku sing ilani. Aku bakal dinawa. was ya Allah kowe paling etan kidul paling kidul kokon paling kon was ya biyen aku cilik susah sedih tanri rasa anane mung seneng atine dolanan uga sinau ora sembahyang was anu pe golek dhewe. Wes, aku sama lek sire nyampluk panggung ki lho kok mentok. Ora apa-apa atos. Aku eman-eman panggunge. Ora apa-apa. Engko guwil. Yo. Terus yo no. Tapi sirahe cucuk-cucukku sampean kesamplok. Heeh. Aja rene mesakne kenekane nglo merempul kabeh kelendas. Cah ingah ini. Wis tuwek lho Rin. Aja ngono. Adewe kudu. Lah yo ki lek kesamplok merempul kabeh to. Selain lewong apa, Pak? Lewonge wis no Oke, kontrol awase jeragan wedhus ya ta. Heeh. Niki korban wedhus 35. Ya mesti matra wedhus 35. Lha kowe apal to, Dul? Kene bandar suwi ya, San. 11 ya iki. Oh iya, heeh. 11 ya iki no. Nyapo to? Gah 11 cilik. Aku 12 ra apa-apa. Kowe lho 11. Aku 12, gah 11. Napa, Pak? Nipun, Pak? Sopo jenenge? Wah, kon nyeponsorne bangga wedhuse kon nyeponsorne. Lah mangsane aku ya bakal wedhus kok taoni wedhus. Wedhus murah iki dinane. Nggih. Ora, murah wedhus. Patra wedhus iki dinane regane. Kan bangga kon murah. nyeponsorne Samidi wedhus ngono
Oh Samedi 35. Kredit oleh ora biar apa-apa, tapi yo ora nggo apa-apa. 3 sasi bisa. Aku gak terima iki bakal wedhus gitu. Pak Samedi bakal wedhus, Mbak Rizka yo bakal wedhus, yo Nunse Wajilaras ki yo bakal wedhus lho. Tenane. Nang omah ana 200 wedhus lho. Oh, lho piye to iki? Kuwi ngono kuwi payu ora? Ora payu mergo regane murah. Ha iya, tenanan nek peh jan aku bingung. Dino ngarit yo keju. Sampeyan juragan wedhus, aku yo duwe wedhus, ki yo duwe wedhus. Iki juragan apa? Lagi sing wedhuse kuwi. Oh lho. Aku mau wedhus kok to. Lah dalah. Aku jaran ae. Sampeyan manis, sampeyan ganteng. Kayak kita. Yep ya. Yep ya. Yep ya. Ha. Yo ha. Iya. Wis kadung cetel kok kon hup. Oh ayahmu. Ada Bitul, ada Samirin, Boko Cendol. Piye? Oh kene satu sik ketandeke. Loh, iki resto mangan di terong. Mandap, mandap. Iya. Lah penjaluk mesawi kok ngenteni ya kesel to kene. Lah lek iki wis kadung jetel mbok lungi ngatus iki panggah tandekne. Panggah turuti. Bune apa? Lagune apa? Sembarang. Lah Ali. iki mikir Ning sik. oh ninggal katresnan. Oke. Yo. Heeh. Keringetmu wis sak jagung-jagung lepak. Ya Allah aku ngesakne dilapisi ndeng le, cang ganteng. Jangan kok duwe brengos. Le cang ganteng. Kaya balino Sing wis wae. tuwek. Yuk. Nangis sajroning ati. Wikas liremu aku kudu sambat karo sapa Kaya wingi une ajarane ora dadi ajarane ora dadi
Gelungane ucul. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak asun rinten lan muga-muga sliramu ngijabahi sokan pananggonmu bali bisa kumpul kaya wingi uni carane ora dadi carane ora dadi kabehmu gak kene. Ayo. Ya. Say. Yo. Kumabang waspaku micil. Pasrahkan kawoso trimo. Bantu Gusti. Timbang adogawa. Col. Ini lagu yang terakhir, kita nun sewu nyadong duka. Kita jauh. STM terima kasih. Ibro Dianto bisa matur suwun. Kau bilang cinta padaku. Aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris. Sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Mana mungkin ikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka jaipong, kau suka disco.
katanya. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manalah mungkin Budi mengikuti caramu yang penuh hura-hura. aku suka jaipo, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. aku hanya Anak singkong. Anak singkong. anak singkong. Para kakung semua Anak para putri singkong. kang mawantu pakurmatan. Paripurna anggenipun aji laras asung lelebur dhumateng ingkang wonten ing sasana mbabile wonten kirangipun Njuwun Agung Isi Samudra Paksama kanthi asati kumiyane budaya mugia samya manggiya rahayu widodo kang sami nangge becik titik ala ketara sapa mangkur wayune kang Baskesna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.